sirok iki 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 aku iki karek kuwi tok tedel ini opo iki oh iya lho kuwi watu tok ngono iki ndak usah slip dibalekne iki eh ngene iki eh watu ya iki dikira ngapu si ya ngono iki suruh mbak bengarene bengarene njerum bo njur ora apik balekne iya ngono iki. Iki karo dene slem ndak kena ya. Iki dudele kok kulit tok. Iki kulit. Iki. Iki mbo iki ora nak sok iki. Ya cocok kene ya. Iki mapan iki, ngono iki. Ki umpet malan. Kuwi ora nak delok kuwi. Oh, dudele. Tapi yo iki jelas mapan lek kuwi. Watu. Urung tak sok lho iki kaya ngono kuwi. Iki urung disok. Cek tak buka tok lho kuwi. Ya apa iki? Yo sih. Ya jelas lho. Cek tak buka tok kuwi urung tak sok kuwi. Nek disok mbuh jero isine. Ha iya.